Saking kirang trapsila nyuwun gungging pangasama matur tining Sukresna kawunika menika sedi janggungan prasaja picil saking argereja. Yeah.
Den Mas Broto. Piye diajak? Sliramu ana ngendi Mas Broto? Lunga delo. Tak goleki. Dino ganti dino. Minggu ganti sasi. Sasi ganti minggu ora ketemu Mas Broto. Aku ra seneng sliramu. Apa sliramu ora ngerti aku kangen karo awakmu? Kangen-kangen dhewe. Enggal-enggal bali Mas Broto.
nimas pujaan hati tresnaku ra bakal lali hatiku ra bakal mayu mrene mas pujaan hati Mas pujaan hati tresnaku tansah ngondeli hatiku ra bakal mlayu rene mas pujaan hati Harso.
Suwe-suwe gawe kumur ngancen putih laline awe sonari ketepake wong manis teko mriki jebul mimpi lakalan ketepake Hardi Raharjo
Simpang lima di Kulon Progo, simpang lima di Kulon Progo. Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima, simpang lima. Kota Semarang, simpang lima kota Semarang. Bara ketinta tanto putih luhur, bara ketinta tanto putih luhur. Ayo murah bangsa ati makmur, ayo murah bangsa ati makmur. Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima. Simpang lima kotanya Wates, simpang lima kotanya Wates. Bara ketinta tanto putih luhur, bara ketinta tanto putih luhur.
Iya. Yuk, yuk, Ayo mas, ayo mas, ayo mas. aduh, Aduh. ya. Gendis, gendis. Yo. Ayo dong. Jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Yolah, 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 yolah. Yo. Yo. Yuk. Ya. Penak ngisor mas. Suti, suti. Tak kira kini arep munggah mas. Ora. Ambasan ditakoni jebul nang gedek. Moni penak ngisor. Ya wis nang isor wae, Dik. Ah. Iki sumpentene wis edan iki. Kene sumintene iki sing edan. Iki ya. Aja seru-seru to, Kak. Ngakoni nek aku Oh mas. iya. Sehat. Alhamdulillah sehat Waras. warase mboten. Ayo kuwi mau. Pun sami pokoknya sak rombongan. Pak PG. Niki kula nggih pun krasa lho, Pak. Pun ajeng klebon koyone. Niki pun ajeng dadi Pak BG. Inggih. Ngaturaken sugeng siang malih. Dungkap sonten. Dungkap sonten, Nggih, Mbak. iki sajake yo Pak Guru. Pak Guru rawuh niki. Rawuh. Nggih, pundi nggih Pak Guru Sugeng nggih. rawuh. Ah niku napa? Pak Yudi. Pak Yudi. Oh lah. Wis Dan- wis nang dhuwur. Ora sajake ket mambengi iki klithik. Ngintil. Ketke kono to. Ngintil ki isih cilik. Anak gede. Mlaku dhewe. Ayo. Mabeng yo teko-teko nang mburi ngono. Lah iya to. Ora seru-seru. Ora sajake tukange kendang ki yo Oh, wis iya. tekan ngendi-endi. Wis Ndang ditakoni nek gede. Lah iya. Sajake kok angen-angene aku jawab apa ngono to. Langsung mak teratas. sing jawab kene mau jawab. Heeh. Ning rak mie era dicekel. Nek cilik ngintil. Nek gede mlaku Mic-ku dhewe. mati to. Nggih. Iki Pak Yudi arek nyekel apa ya? Pak Yudi nyekel apa iki? Biasanya sembarang-barang dicekel. Heeh. Oh mboten. Tenan, Pak. Ayo Pak Yudi. Oh iya, yes. Yo, monggo kanca-kanca. Semonggo, Cok.
MM lagi. Wase. Ada Henny Pramita, Ada Dimas juga. Tata Angelina, Fadil Maji. Terima kasih semuanya. Makan yuk bareng. Ardi Raharjo. Ayu dewe urung nopo bakal tak usahane barate saisi bumi kowe iya
diblok. Enak diblok. Arep dikapakno neh Pak Bowo. Iki mau wis bisik-bisik. Heeh. Iki ketoke sasine Juli atau nyuwune Februari. Oh ngono. Sajake rada slenjo, Mas. Lompat kok ya ketoke. Sisan oleh ngadeg semonggo. Ya. Segrawuh Mas Dwi. Sajake kok do seneng ndelik to ya? Mbak ngetok-ngetok nang kene iki lho. Walah iya nomuri kabeh ya. Bisa no Pak Guru iki ya delik wae lho. Wis cilik ndelik ya, Mas. Asik, Mas. Ayo Pak Bowo. Goyang dong. Yo.
kondur ya kondur. Mardi Raharjo. Yuk. Tresno ati digawe muyo. Tresno ati digawe muyo. Digawe muyo nyung alendra satriya ing paduka. Oh ya. Yuk ya. Yuk. Ayo yo. Oh ya. Yo. Mati satu tunggu seribu. Mati satu tunggu seribu. Selamat hari Minggu.
Yuk, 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 yuk. Iya, Iya, topengnya, iya, topengnya. iya, iya. Tarik yuk. Yuk, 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 yuk. Yo. Ayo, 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 ayo. Yel, yel. Yuk, yuk, beri jalan, beri jalan, beri jalan. Bilang apa? Matur nuwun. Nanti aja nanti sore boleh. Yola, yola. Ayo Des, Des, Zola, gede. Wis kesel iki ben ngasuse. Ambegane Senin Kamis Pak. Yola, yola. Yuk, yuk. Yuk, yuk. Oh ya, yuk. Oi. Oi.
Ya e o e a e a ya e a lo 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 saking kirang trapsila kula nyuwun pangaksama matur salam para miyarsa kita somat sepaya aku saking kebahagiaan angelure kabudayan lamun kirang maju